Hadirin para tamu undangan yang berbahagia, acara yang kita tunggu-tunggu bersama, yaitu Mauidul Hasanah, ceramah hikmah halal bihalal yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Hasanul MAG, dosen Universitas Islam Negeri Kiai Ageng Muhammad Besari Ponorogo. Sekaligus doa kepada beliau, waktu disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi ja'alal 'ida dhiyafatan li'umumil muslimin. Walhamdulillahilladzi nawwara qulubana bi'ulumil alimin. Tsumma sholatu wassalamu ala khairin nasi asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waqila laisal idu liman labisal jadida wa laisal idu liman akalal qodida walakinnal ida liman taqwahu yazidu. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng Sang Yaning para sesepuh, para bini sepuh lan sedaya piyantun sepuh wonten ing lingkungan Kledang khususe rono sentanan umume. Estu para sesepuh lingkungan ugi sesepuh desa khususe kakang kula Mbah Surotukul, kakang kula Mbah Jemikan Blawong, lan sedaya sesepuh ingkang sami rawuh estu para sesepuh lingkungan desa ingkang sanget kita mulyakaken. Bektos kula, hormat kula ugi kula aturaken dumateng sedaya para yai, para alim, para ustadz, sederek-sederek imam lan sedaya pangarsa agami, wabil khusus kanca-kanca pengurus NU ranting rono sentanan, baik dari Suriah maupun Tanfidiyah, adik-adik Banser, adik-adik Ansor, ibu-ibu Fatayat Muslimat, sedaya para pangarsa agami ingkang kita mulyakaken sareng-sareng. Pimpinan wilayah Desa Rono Sentanan minangka pangarsa negari, Mbah Lurah sekalian garwa, Pak Carik sekalian garwa lan sedaya perangkat Desa Rono Sentanan khususe Mbah Wo Danten Kledang mriki, estu para pangarsa negari ingkang kita taati sesarengan. Kanca-kanca saking forum komunikasi pimpinan Kecamatan Siman, dalam hal ini Pak Sekcam, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Pak Babin Kantipmas, dan seluruh pejabat yang ada di Kecamatan Siman yang kita taati bersama. Adik-adik saking klub Hadroh dari pelaksana sound system, adik-adik panitia sedaya sing sami rawuh niki bares mawon pun sami kuwesel ngantuk ngoten nggih. Berarti sing dereng niku berarti eneng masalah. Wong urip ki lek yahene iki rung krasa kesel, rung krasa ngantuk niku biasane mikir mbayar bank. Kula dongane sing enten masalah muga-muga ndang oleh makhrojan daran medal diparingi slamet rahayu wilujeng. Amin. Allahumma amin. Sing nomor kalih kula matur nuwun khususe dulur kula Kledang ngriki Rono Sentanan seeling kalih kula.
Wong mriki niki pengajian pun ben dinten kok sik gelem ngundang kula, wong kula niki wis tuwek. Masih ora kok undang sing ngundang ya cek akeh. Kula niki mulai malam sekawan, malam gangsal riyo Mbah Lurah, malam bodho 5 dina mulai nawangan Pacitan. Hari ini insyaallah dereng terakhir. Wa udalu khaul ten Pondok Al Ihsan gini Yai Ishak Badas Kediri. Kula dugi griya 2:30. Esuk wau kula ngaji jamaah haji Kabupaten Nganjuk. Teko griya pun 2:30 sore. Mula kula kalih panitia rada cegeh. Bendina ngebel, bendina WA. Ora nggawa apa-apa. 7 kalih kula niki sekali jadi. Dadi lek iya ya iya, lek mboten nggih mboten. Gayane arep nyusul barang. Mobilmu apa aku. Kajenge mboten ngantuk. Bismillahirrahmanirrahim. Kula matur mboten dangu-dangu Mbah Lurah, paling 3 jam. Assalamualaikum. Jane sing diarani halal bihalal utawa ning sing arani bodho enten sing arani riyaya. Kuwi jane cekekan apa? Kok gegerne wong sak lumahing bumi sukureping langit. Ngoten nggih. Anak putu dulur-dulur tangga-tangga kula ida kondur wangsul ten Ponorogo. Enten sing mulih ka luar negeri. Enten kondur sing king luar pulau, ene sing balik ke luar kota, balik nyang Kledang rono sentanan iki ya kur perlune nglabuhi bodho. Gek bodhone wong rono sentanan kene iki hasil penelitian menunjukkan niku termasuk bodho sing paling boros sak donya. Jadi sampean mubeng donya ngendi ya ora ning halal bihalal nganti teko 29 dina. Tepuk tangan untuk panitia warga NU sedaya. Mugi-mugi tambah berkah. Allahumma amin. Awake dhewe urip ning desa ngeten iki nyun sewu Mbah Lurah, ya wegah kalah. Rakyat sampeyan paribasan yo pitik anggreme didol. Wedhus wis meh nyeprot ya kadol ku ya kur nggih nglabuhi bodho. Keluarga sing paling miskin ten Ponorogo niki ngragati bodho sedina minimal 5 juta. Kelas menengah 10 ngantek 15 juta. Lah lek wong sugih-sugih kaya barak aku ngene iki. Nyun sewu lho Bu, kula niki ngragati bodho sedina dengi telas kawan dosa juta. Lah piye wong bojo njaluk ganti kalung bareng ya. Kuwi ya tak hitung ragat bodho. Lah kono ora ya iya lho Kang. Wong ya eneng sing dadak kursi bareng. Muga-muga sing penting tambah berkah, tambah selamat. Lah wong ndas sakmene kae ngartekne halal bihalal bodho ya rena-rena Pak Sek. Sing jero do nom-nom kuwi sing penting kalunge dawa, gelange grembyeng, sandangane anyar-anyar. Ngono kuwi ya ora kok arep niate ngibadah mboten, sing akeh ya Pak. Wis ngaku dhewe ngono. Lah wong taun 2026 bodho lah kok diartekne pamer klambi. Lah pripun iki sing leres dawuhe ulama? Laisal ngidu ora ana utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong labisa kang nyandang sapa wong al jadida ing sandangan kang anyar-anyar. Bodho iki bares mawon yu ora nggone wong pamer metu jam 7 esuk niate sejarah ya setengah pamer. Ragate pirang-pirang juta, mulih jam 5 sore. Nite leng ragati ke bae ngantek tekan sore iki lah kok belas ndek ning wong nipu. Lah wong sak donya kabeh klambine anyar kok. Alhamdulillah.
Sing rada sepuh-sepuh, pokoke bodohe cepak jajan roti sing enak-enak, sing larang-larang. Alhamdulillah. Kuwi ora bener. Apa ora oleh bareng dianjurkan agama, ora ketang setahun pisan lek iso anak bojomu sandang ono sing anyar-anyar sing apik, syukur lek larang, cepak ono jajan sing enak-enak sing bergizi. Alhamdulillah. Duwaya dhewe iki ya bodho ngoyo tuku roti kaleng rada larang-larang ngoten Bu. Kayak ngantek bodho 30 dina ngeten iki lek dayoh ngono ya eneng sing mangan jajanmu. Lah nitik lek ngoyo ki entek tekan bodho rong sasi sing nitili ya ora anak putumu dhewe. Nggih mboten? Leres dawuhing ulama, walaisal idulan ora ana utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong akala kang mangan sapa wong alqadida ing iwak dendeng utawa panganan sing enak-enak. Bodho iki bares mawon ora nggone wong pamer cekekan. Daya mawon nggih. Lah terus Kiai kok iramen, lah terus bodho sing bener ki apa iki? Pramila kula lang-langke kula sowan mriki. Gek upama kula matur sekedap perkara bodho sing bener ngoten jenengan ya purun mireng nih. Kanten nggih. Alhamdulillah. Walakinnal aida angin tetapine utawi kang aran bodho iku liman kanggone wong tumrape wong takwahu kang takwane, takwahu kang ketaatane marang Gusti Allah, takwahu kang bobot kualitas panggesangane yazidu tambah-tambah sae. Allahumma kok umpama dulur-dulur kula warga NU mriki jamaah sedaya saurungi bodho dengi dadi wong lanang bleler nglintuh ora disiplin, aras-arasen, gelem nyang, gelem ora. Kok bar bodho iki dadi wong lanang sing sregep, disiplin, insyaallah niku jenenge bodhone berhasil. Allahumma. Kok umpama ibu-ibu rono sentanan kledang mriki saurunge bodho dhek iki bendina gaene kur gremeng bojo, getaki garwane, nyuwun sewu. Kayak kaine bendina kur mijeti HP. Kok bar bodho ini dadi ibu sing sholihah, bekti karo wong kakung, gati karo anak bojo. Nggih niku jenenge bodhone berhasil. Allahumma amin. Mula leres Mbah Tukul, sing bener wong Jawa. Bodho ki apa iki? Bodho kuwi diarani dinten kamimpangan utawa dina kemenangan. Selamatan genduren pesta hari raya syukuran kemenangan niku dipengeti enten tanggal setunggal Syawal. Dadi bodho niku kanggone wong-wong sing padha menang. Assalamualaikum. Pilih kalah apa pilih menang? Pilih elek apa pilih apik? Pilih rugi apa pilih bati? Jawabane bodho. Gambarane wong sing urip menang, sukses, apik, bati niki digambarne enten tanggal setunggal Syawal. Mula cara Yai Kasanun lek trewahani Kang Blawong. Kene iki bodho ya aja kur sedina, lek iso setahun utuh. Maksud kula ora kudu klambi anyar, ora kudu cepak jajan sing enak-enak sing larang-larang. Ning kahanan suasana bodho nggo kita langgengaken setahun muput. Allahumma amin. Lah lek kowe bendina bodhone sawah ndak kadol lho iki. Assalamualaikum. Mula ten gene agama Gusti Allah nyuwun sewu marai awake dhewe urip menang, urip bejo, urip slamet alias urip bati alias bodho. Sapa wonge sing pengin bodho utawi luwih urip apik, menang slamet donya akhirat, bejo donya akhirat,
nyun sewu kudu nglakoni 3 perkara saurunge bodho utawa saurunge menang. Siji, poso ning sasi poso, loro ngamal soleh ning sasi poso, nomor 3 bayar zakat fitrah. Assalamualaikum. Niki sedaya dulur kula Kledang Rorostanan mriki dek wingi bodho buwodo ngoten nggih. Dolan rono rene ngoten nggih. Gek ngono ki wong sak Rorostanan kene ya bodho poso kabeh. Oh tak tapuk cangkemmu mencap-mencap ngono. Assalamualaikum. Lah wong bodho sedina iki setengah 6 mangkat ning masjid salat ngid sarung anyar klambi koko anyar data ya kuwalungan sajadah anyar. Lah bae iki lah kok kur poso pindho. Wonge ya nyang. Ben. Treyo jik latihan muga-muga berkah. Allahumma. Lah teng napa iki wong lek pengen sugih, pengen apik, pengen menang, pengen jaya, pengen bathi kok kon poso. Poso niku napa? Nyun sewu. Kula umur meh 70 tahun nyun sewu diulang karo Gusti Allah kon maca. Gusti Allah gawe sarana ngalam donya iki apa lemah sing ngombo, apa omah sing apik, apa pangkat sing dhuwur, apa dhuwit sing umbur-umburan. Kuwi kon nggih sinau ben padha urip slamet. Ngoten lho nggih. Ning bodho gagal lek ora percaya tak tekoni. Bu, assalamualaikum. Menawa yang lanang, assalamualaikum. Lek tanggamu iso mbangun omah apik, iso tuku montor apik, iso gawe kalung gowedhi, kowe ya melok suweneng ngono apa cegeh? Oh tak tapuk tenan kowe engko ngapusi aku. Kuwi kon nggih sinau nyuwun sewu ning umume nyuwun sewu kon maca kahanan iki nyuwun sewu bodho ora paham. Mripate awake dhewe keciwuten, uteke awake dhewe kurupuken, atine dhewe niki nyun sewu kurang jembar kon maca ngalam donya. Padahal bendina ndonga Rabbana, duh pangeran kita atina mugi panjenengan paringing kita fid dunya ing dalem donya hasanatan rupa kebagusan. Allahumma amin. Duwaya kabeh dunyane rak pengin sae to. Allahumma ning gagal ora iso mergo napa kleru lek maca. Mula Gusti Allah ben setahun pisan ngedekne pondok Ramadan jenenge sasi poso. Teng napa iki kok kon poso? Lah poso niku napa? Poso niku lek enten kitab jelas asyamu au asaumu utawi kang aran poso iku al imsaku ngeker utawa ngempet. Assalamualaikum. Poso iku kon latihan ngempet lur donya iki kon maca kegeden awake dhewe ora paham. Nuli karo Gusti Allah ning sasi poso donya sak isine sing kok nggih tukaran bendina sok-sok karo dulur karo tangga sing mbok buru awan bengi ra leren sing kok pikir esuk sore ora tau mandeg niku nyuwun sewu dicilikne karo Gusti Allah ing dalem wujud unjukan omben karo daharan panganan nalikane awake dhewe kon poso. Donya sak isine lho kur kaya sego karo banyu. Lek urung duwe donya ya kaya wong poso urung buka lho. Yo. Kula niki kan ya rada tuwek, wong mulang ning perguruan tinggi ning Yai Enwin pun 36 tahun. Kancaku kabeh padha entek mati. Iya. Saniki dosen karyawan UIN Ponorogo iki jumlah dosen karyawannya 493. 493. Satu pun tidak ada yang masuk sebelum saya. Bocah-bocah profesor rata-rata masuk aku lho. Baturku entek mati juga aku sik nyelepreng kan saya lah. Ayo muga-muga kula dongane kabeh iso sehat panjang yuswa. Murah rezeki. Gampang leno ta anak putu. Matamu bodho ngeno bae awake dhewe Mbah Sura Tukul iki lho. Meh 100 iki bayangno. Muga-muga bodho lahir batin. Syarate siji pinter ngempet kon poso. Lah ngono ki aku ya kena coba lho wong tuwek sae.
Poso sedina ki jam 09.00 esuk ki ya ora iso turu wong weteng Kaliren kok turu piye. Kula ya mubeng ning Tegal. Lah kok ning Tegal ki anu to Pak Lurah, enten wit kates ngadeg. Lah kok woe iki lah kok reming-reming kek kuwedhi. Aku lho wis tuwek. Dosen. Kiai ya rada kondang. Lagi diuji kon ngempet teko jam 09.00 esuk poso. Lah kok aku ya plaur golek ondo. Tak penek tak petil remangsaku kates iki menjadi something important in our life. Mesti ra paham we. Ngomong karo wong desa bingung aku. Menjadi sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan. Mergo niki gambarane donya lur Mas nggur kates. Jek kon ngempet karo Gusti Allah. Tak petil-petil tak go mulih tak paringke kali nyonya bunyai. Mbah Uti nggih buka engko sore. Kelompok nih. Lah mosok jam 5 sore aku iso ngak-ngak meja makan. Masa apa iki mang aku? Iya tak deloki segor no telu. Beras, tiwul, jagung eneng kabeh. Sayur bening kenthel. Walah wis bening sembarang enten. Apa neh jenenge omben reno 6. Mulai banyu putih, teh, kopi, es kolak sembarang enten. Ngoten Bu nggih? Nyun sewu tak dubotekne lek ngomong. Aku iki dosen lek ngomong kudu ilmiah, Dul. Ilmiah ki logis dan empiris. Ayo ya udah paham we. Logis ki makul masuk akal, empiris ki ning buktine ora kojah ngoyo-woro. Assalamualaikum. Ibu-ibu pas wulan siam kala wingi lek ajenge buka sonten sami ndamel es kolak ngoten nggih. Kelek dina biasa ngeten iki ben suwonten ben dinten nggih ndamel kolak es ngoten. Lho, buktekne. Remangsane wong poso mandhak jek kon ngempet sedina mawon sembarang ketok. Es kolak omben-omben itu dadi sesuatu yang menarik ada di depan mata, ada dalam pikir dan dalam hati. Karena itu gambaran donya. Wong urip niku perkara donya lek urung duwe kaya wong poso urung buka. Sing urung duwe omah kuwi. Nyandie wong lanang-lanang nggo meteran. Engko nyang alas kono lek kapan ning Jati ngadeg diukur. Ayo wong edan wong kudu jatine ngono. Ibu-ibu sing rong di omah ngono nyuwun sewu nyandi-nyandi nggo HP kamera. Lek janjene ning omah HP apa neh tingkat dipoto. Jan wong edan, wong edan. Ya kaya Yai Kasadun ngetne kates gandul lho. Ning mula lek trepe ngendang di omah punya dunya sing apik. Dawuhe Gusti Allah sikne kon poso kon ngempet. Insyaallah katon insyaallah awake dhewe kabul gek ya slamet. Allahumma pun jam 6 kurang 10 menit saya kurang 5 menit. Kalau biasanya tiga ini kopi ning gelas gede enten gantilane. Kurang 5 menit buku tak unyer-unyer nih. Wes radio niku enten keluargaku lo muni ini setahun pisan pendak poso. Kapan wis muni Allah Akbar tak cites ngono. Assalamualaikum. Pun teko adzan maghrib Allahu Akbar Allahu Akbar kuwi Gusti Allah bengok banter cara awake dhewe mireng. Kasanun lehmu mloro ingate esuk nun lehmu nglumpuk ning ngate esuk lehmu ngen-ngen ngatawan saiki wis halal. Saiki panganan buka langsung mangan plok-plok tak warki ngombe glegek tak warki. Halah lali kates mangusan. Lek jenenge bar buka ngetne panganan sing lek nglumpuk ning ate sok kates lali sembarang lali. Donya ki kaya panganan bar buka lek urung kaya-kaya jane lek wis duwe tenan semuanya biasa. Betul? Mula lek trek kowe pengin menang, pengin bodoh, pengin jaya donya slamet akhirat. Dulur kula Kledang Rono Sentanan dalam segala hal kudu pinter ngempet kaya ngempete awake dhewe ning sasi poso. Insyaallah slamet. Allahumma wong wedok meneng. Assalamualaikum. Boloko. Wong lanang kok siji sampan pinter ngempet slamet perkara wong wedok ayu sing udu bojomu. Dijamin sampean slamet donya akhirat.
Krungu ora kupingmu ta omongi? Wong lanang kok pinter ngempet slamet perkara wong wedok ayu sing ngudu garwane sing ora halal, sampeyan dijamin slamet menang bodho donya wilujeng akhirat. Allahumma gek kowe tak omongi Kang, wong wedok iki lah mbok ayu dunuk dublong njara langit kaya wara sembrodra, kuwi kaya kulupan bar buka. Percaya karemu ora karemu. Eleh wong lek urung dadi bojone kita ora ketok mluwenuk ngono. Taek aku. Lek ora percaya tak buktekne. Assalamualaikum Bu. Sing jek nom-nom mawon. Assalamualaikum. Biyen meri urung ti garwa, urung ti krama, urung dijab kare calone jenengan bendina ti WA. Di SMS ngoten nggih. Saestu nggih. Kowe traya urung buka wae. Gek sampene sakniki di WA bojomu sedina ping pira? Blas. Lah tre raimu ki jelehi. Kaya panganan bar buka lho. Halo, assalamualaikum. Wes to. Paling ekstrim paling berat nyun sewu wong lanang niku ngempet perkara wong wedok ayu, betul? Lek karo ora ndek dhuwit ndang nyambut gawe kerja golek utangan, awak loro ndang jamu, ndang suntik. Neng lek jenenge nyun sewu ngempet perkara wong putri, mula sapa slamet sapa sing pinter ngempet, insyaallah slamet. Allahumma kula matur ten pundi ora kojah sapa-sapa, kojah awakku dhewe. Kula niki nyuwun sewu. Biyen niku nikah niku CJRT tunggal sak dusun. Alah jenenge Bunyai Kasanon saiki jaman semono saurunge tak rabi kaya kates iki. Neng kecamatan Melarak niku wong paling ayu sak kecamatane jaman semono niku Bunyai Kasanon. Sumpah muga-muga rekamane dhek ndelok iki mangwane. Tenan lek kur karo Sahrini saiki ne ayu bakal bojoku jaman semono. Lah ngaku ya wong lanang normal to Pak Sekjam. Ya kula ngesir. Lah kok bak iki meneng-menenge dhek iki ya ngesir kula. Lah trek kowe ra roh nom-nom aku ayu. Assalamualaikum. Lah terus ceritane konangan wong tua terus ditekokke terus dipetung diteri jatah digedheti dina. Lah kula jaman semonten nyonya tamat aliyah kula isih kuliah semester 6 ajeng KKN. Lah tapi Kasanon ki bocah nom pinter ngempet to. Ten sumpah aku pinter ngempet. Mas yo bakal bojo cedhek wong treye urung wayahe buka. Dasare yo ayu, yo tak tinggal mangkat malih lunga ning Malang mriku kula mondok karo Barani Marzuki ya barang niku kula kuliah. Ndre cah pinter ngempet to. Tenan pun poso tanggal selawe ajenge riyaya kuliahe libur pondoke tutup kula wangsul. Lah kok bakal bojo cedheke ya krungu Kasanon mulih. Lah kok bocah iki jaman semono ki muacak lho. Yo dasare wong ayu kaya Mas. Lah ngono ki arek lewat ngarepan omah kula. Biyen rung enek sepeda motor, numpak sepeda cik-cik ngoten niku. Nyun ngapunten lho ngaki wong lanang normal sak pinter-pintere ngempet bakal bojo ayu lewat. Kula ki yo nginceng ngono iki. Lewat jendela. Lah mosok esuk ki ngincenge bengi sewengi utuh arek ndak iso turu aku. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampan wis tumon Bu, wong arep buka gek keturon. Sampan wis tau gugah anak bojo apa putu mbangkong mergo arep buka ngoten pun enten. Uang lek dhe pengangen-angen donya apapun wujudnya yang dicintai nyun sewu donya perkara apa sing kosong persis kaya Kasanon ngene kates kaya rikala kula ajenge rabi. Alhamdulillahirabbil alamin teko wayahe buka kula dinikahke. Saiki anak papat lanang-lanang ganteng-ganteng padha pinter-pinter putu pirang-pirang. Lah sing jenenge mbiyene Bunyai leh kungen-ngene sampe ra iso turu.
jenenge saiki Pak Yai yo ora neng sing menarik belas ya. Katen lho kuwi lek nyuting lek wong teko ngomah aku satru tenan ngene. Neng lha piye Mas yo iso Mas yo jelek wong tre yo duwe kuwi. Ngene ya mben wingi kula kan ngaji luar kota teko ngomah mulai teko omah jam 2:30 ya panggah tak goleki. Sahrine mbiyen nyandi aku. Lah saiki arek malih saamben bek kaya. Assalamualaikum. Mula matamu kowe ta omongke. Cah nom-nom berane banser kabeh pokoke sampean slamet siji perkara wong wedok ayu sing udu bojomu. Dijamin slamet donya akhirat. Allahumma ayu njoro langit duna dublong yu lek sampean ora iso ngempet perkara wong lanang ganteng sing udu bojomu. Aja kok arep-arep uripmu mulya. Sampean ayu lek ora iso ora ngempet karo wong lanang sing udu bojo dadi wong wadon sing ina. Mugi-mugi sing rawuh niki estu bodho slamet donya akhirat. Allahumma tokormu lho kok ora kiting. Bendina lho wong wedok kok COD. Lah kene iki tukang bayari lho ta men. Janji pengen tuku, janji pengen ngeklik, janji pengen check out. Kapan lek arep duwe lek kok ora iso ngempet padahal ora butuh. Kalau butuh silahkan, tapi kalau sekedar keinginan jangan turuti. Sedaya sing pinter ngempet nggih. Sing halal lek kon ngempet apa neh sing insyaallah selamat. Gini Pak Sek. Lah iki panitia lek ngempete setahun utuh. Arep pengajian kaya ngene mewah iki tak ngono lek ngempet lek ora ngempet apa ya iso engko nyangoni aku bareng sama. Ngono lho Sek ngono ta ngono. Ana sedaya mawon sing pinter ngempet sedaya mawon nggih. Lah saiki kaya bodho dhek ngarep kok pamer ana apa ora ning wong gumun. Alah wis to pamer ana gelang, pamer ana kalung, pamer ana omah, pamer ana mobil. Wong kabeh saiki wong wis bodo duwe makmur kabeh. Alhamdulillah. Nggo sedaya mawon sing pinter ngempet nggih. Insyaallah selamat. Allahumma amin. Maaf Pak Lurah, saya sudah ngajari ribuan orang maune ora patek sugih laporan ke Galek, Tulungagung, Blitar, Malang, Tuban, Bojonegoro, Bodo Ngempel. Alhamdulillah yi kula nderek jenengan sakniki pun cukup kepara turah kek kula sugih. Neng Kledang rono tenan kene neng wong sing rodok masih rodok melarat miskin ngoten tasik kathah. Alah tak dongake sugih kabeh. Upama kula warai sugih ngoten purun. Tenane wong sakmene kae iki ngacunga sapa sing ndak duwe duit utawa berjanji 100.000. Insyaallah sedaya tasik kagungan nggih. Lek pas dino pasaran nyang osar paing apa sar kulon riku nyun sewu duitmu 100.000 tukokno pitik doro utawa babon sitok rego 100.000 milio sing rodok waras empeten 15 tahun aja kok dol ketoke guyon Pak NU ketoke neng lek sapa iso nglaluk aku iso gawe omah apik iso sembarang goro-goro ngingu pitik babon 4 anaknya akeh ora kuat ngopeni tak tukoni wedhus babar tukoni sapi iso tuku sepeda motor sembarang masamu ngene iki lek ngempet kaya mbuh dul alhamdulillah aku saiki ning desa tuku wong paling sugih sak desa ki aku nah kene pinter ngempet dul saya mawon sing pinter ngempet nggih taek arep bodho pitik malah kadol sak tarangane wedhus iso kadol sak kandange mergo ora iso muga-muga sedaya pinter ngempet. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora usah suwi-suwi wengi. Nomor 2 nomor 1 ngempet. Nomor 2 ngamal soleh ning sasi poso. 1 poso imsak, nomor 2 ngamal soleh ning sasi poso. Kuwi lek pengin bodho, lek pengin halal bihalal. Ngoten lho nggih. Lah ngamal soleh niku napa iki? Ngapunten. Pak Sek saya ini kalau di UIN Ponorogo kan diberi gelar dosen yang paling ahli dalam ilmu bahasa Arab kuwi wonge aku.
Masya Allah, sumpah aku ki ahli tenan Dul. Tenan aku ahli tenan aku. Ora kok ngapusi ora. Ora kok sombong ya mboten ya. Lha kok bahasa Arab sing rada cilik-cilik ten kula muka lek kapan Kataman Alfiyah. Pondok Salafi Galek Ngetan, Tulungagung, Blitar, Kediri, ngampi teko nggone Kiai Hanan Kewagean. Selalu kula diundang Dul. Ora ngerti Alfiyah buku grammar Arab tertinggi 1000 syahid. Niku alhamdulillah aku ya rada apal dosen. Assalamualaikum. Mboten kok pamer, kula niki ajeng matur perkara rong tembung ngamal soleh ben padha paham. Ngoten lho nggih. Lek sing ngomong iki nyuwun sewu punya kapasitas keilmuan untuk menerangkan tembung Arab niku. Tak mulai saka siji. Sapa sing pengin bodho kudu ngamalun solihun, kudu ngamal soleh. Apa yang ngamal soleh? Niku rong tembung Arab, amalun dan solihun. Amalun kata dasarnya ngamila, ain mim lam ya'malu amalan. Artinya ayo muni bareng-bareng, makaryo, ayo nyambut gawe, bekerja, beraktivitas. Jadi beramal kuwi artine nyambut makar beker niku beramal. Lelek nyemplungne duit ning kotak masjid ning kotak langgar itu bahasa yang tepat Pak Yai. Angfaqo yungfiku infakon berinfak. Jadi kabeh tumindak nyuting nabuh apa kuwi beramal namanya. Nyun sewu macul ya beramal, mluku ya beramal, pokoke napa mawon dalam bahasa Arab itu beramal, amila atau fa'ala. Solihun kata dasarnya soluha. Nyun sewu, nyun ngapunten kata sifat yang isim fa'il ini solihun. Niku sinonime ku akeh Pak Semlek jenengan mesti ora ngerti. Solihun sino persamanya solihun, sohihun, khairun, jamilun, toyibun, mumtazun, keri dewe hasanun. Sumpah orang ngapusi aku. Artinya baik, bagus dan benar. Ya iya malah ya. Cangkem mulai diomongi ya. Assalamualaikum. Ben podo paham nyun sewu, beramal soleh artinya tumindak becik makaryo kanthi sae, bekerja dengan baik. Bahasa sekarang namanya bekerja secara profesional. Lek kowe pengen sugih, pengen bodo, pengen menang, pengen apik, pengen selamat donya ngakhirat, siji pinter ngempet, nomor loro tumindak becik makaryo nyambut gawe sing tenanan sing apik. Apa gayanmu? Lah apa hubungane karo sasi poso erat? Kula niki kapan kula iki wong nyun ngapunten, kula niki perokok berat, Mbah. Sedinten ngonten minimal 2 contong 3 contong. Aja kok tiru. Ora apik ngrokoke. Lek duwe rokok klumpono lebokno mobilku ngono lho. Assalamualaikum. Kula iki kapan bar buka plok-plok niku urung tek wareg ngombe clegung niku kula niki utawa sok-sok niku malah kula niku ngopi sik langsung rokok putuatane. Ah jan lagi tak sedon. Lah kok diamput tenan. Mandak rak sumer rage oleh seprapat lho. Kula iki kiai omah kula kan klet masjid. Lah mosok tukang kula adan yareno adan. Allahu akbar ya asem. Kula ajeng tekon moto ngantuk weteng wareg penak-penak ngerokok mangkat nyang masjid melok jamaah maghrib jujur gaya nenteng pabot podo ning lawong aboto kaya newu segara aboto kaya nyukil gunung lawong kasanunke kiai soleh lho. Aku iki kiai beneh dul, kiai bener rokok selkas seprapat aboto ya tak cecek aku wudu, aku makan ning masjid ya tak imami wong kiai niku lho. Dasare kiai soleh. Assalamualaikum. Ngerti artine soleh nggih? Bener, baik, bagus dan benar. Pun kula imami 3 rakaat cengkuk-cengkuk ndonga
Aku balik ini ning buritane ning Kasebo karo bunyai dicepaki kopi ning gelas gede. Kayak ngene putuku nyolot-nyolot ngono kuwi. Kayak karo ngerokok bar buka. Yo jan kaya ning swarga rasaku. Iya to, Kang? Jenenge sasi poso iki lho, wektu lho. Bar maghrib tekan ngisak remasa kaya setengah menit. Aku lagi ngerokok oleh setugel iki lho. Lah mosok bocah masjid tukang adzan lha kok adzan ngisak. Aku ya gombal aku ya. Hayya 'alas shalah. Arek ngoten. Kuwi lek cara Jawane, "Oi, ayo do salat yo." Dijawab. Mbel. Yo bodho ranyang nang lha wong kasanun ke Kiai Soleh wae. Aku iki kiai bener kiai beneh. Aboto sing kaya ngopo panggah rokok tak cecek kula mangkat ning masjid ya tak imami salat ngisa. Salat ngisa sampai lah kok ya dadak nyomok adine Bilale. Sallu sunnatat tarawih rakaataini jami'atar rahimakumullah. Raya ngono ta Dan? Kuwi artine, "Oi! Salat tarawih rong rekangat jamaah yo." Mbel. Lek wong sing ora saleh brodol mulih padahal sing ngajak Gusti Allah. Sing bengok Allahu Akbar hayya 'alas shalah Gusti Allah ya kur wakile tukang adzan. Wa mulih sampai lho ngaku wong saleh. Me pangga tak imame tarawih bar tarawih witir bar witir tak dongani kamilin. Bar tak dongani kamilin aku mulih. Lekas klitik-klitik. Lah mosok lho cah sinomane cah masjid. Lah kok nggeret damparno. Darus lho yi ngono. Yo aku yo ngono. Serku ya arep mulih ning piye wong aku iki kiyaine iki aku iki kiai saleh. Nyun sewu ya tak tunggoni ngantek sampean ning sing salah tak rungokne ya tak benerke terus mangan puluran terus mulih turu po enak. Lah mosok jam 3 ki penak-penake wong turu cah masjid ki cah 13 lah kok nabu jedor. Sahur segala gugah sahur ki gruwegene Pak Lurah. Manasne kuping. Sahur sakarepmu ora sahur. Lah wong kasanun iki Kiai Soleh kok. Aku ora kiai sakarepe dhewe. Mata ya kaya dipulut Alteco, cangkeme kaya ngemut tretong. Aku panggah tangi dol lah aku iki santri soleh kok. Aku kiai beneh. Ayo assalamualaikum. Gayan mangan dahar kuwi enak ya penak ning digawe karo Gusti Allah mangan sing paling abot ning mangan dahar sahur. Betul? Ya kur wong-wong saleh sing gelem tangi dahar sahur. Sakniki kula ajeng nyuwun pirsa, duduhno aku gaya napa ning donya iki sing ora abot. Sedaya pendamelan, sedaya amal, sedaya perbuatan itu berat. Menuntut orang-orang soleh, ibu-ibu solihah untuk mencapai pekerjaan yang baik. Elek tete glate lho, gelem nyang gelem ora. Tani abot, bakul abot, pegawai abot. Ya kur wong-wong sing bener diwolang karo. Elek didangu karo Gusti Allah sing wajib padha ranyang. Apa neh kur diceluk karo ngalam. Dhek mesti ra teko. Paribasan wayahe tandur. Alah aku anu tak tandur sesasi-sasi kas saya. Panen ora? Ra panen tekne walang, betul? Kuwi padha karo digugah sahur. Sahur. Aku anu tak sahur engko jam 6:30 ae. Ora sarapan kuwi jenenge ya. Ora sarapan ya sahur kasep ya ngono. Assalamualaikum. Sesasi utuh dilatih ngamal soleh karo Gusti Allah. Bengi sik kon talat tahajud, salat Lailatul Qadar, kabeh abot seluruh pekerjaan dilatih nyun sewu karo Gusti Allah ben bodo iso bodo, ben iso menang. Allahumma jangan dikira jamaah saya kula sowan mriki niki tidak dengan penuh kesolehan. Abot pol kita ngono. Sekula teko mriki. Bunyai ngate esuk ndelo sesuk jadwale rono sentanan. Ngono kuwi. Iku wayahe klambine biru, denge putih sesuk ijo. Diumbah disetrika warene sing ndi engko matirine apa masyaallah.
Tete Glade. Dan saya tidak pernah datang ke suatu tempat kok terlambat, tidak pernah saya. Aku teko kene lho ya urung apa-apa yen bodane. Alhamdulillah kula delok panitiane solih solihah. Kula nggumun saestu paceng ning ngene iki. Yo sound sisteme penak, lightingnya bagus, terope mening. Ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang soleh, yang benar. Lelek Tete Glade gelem nyang gelem ora. Dadi ora pengajian malam ini. Mboten nyun sewu doya mawon. Nggih. Mula kula nilai ning yayan kan dikenal dosen yang paling kereng. Terlambat kula 10-15 menit tak kunci konjer ora oleh mlebu. Iya ke kuliah kula lek eneng sing mahasiswa terlambat tak kunci dari dalam dul. Nyun sewu, ora melok matiah kuliah kula ping 4 tak corek. Ora oleh kene dosen soleh dul. Assalamualaikum. Nang saiki rada tuwa ya rada rasa-rasen. Assalamualaikum. Sinten mawon pokoke gelem solih, gelem solikah, gelem geler amal, gelem nyambut gawe. Apapun pekerjaan sampean tak dudone sepele. Pitik ketoke 100.000. Wedhus ketoke 1 juta. Wis to empeten sik, kelola dengan soleh. Sampean lah ning wong ora iso bodho Tete Glade gelem nyang gelem ora. Tangi jam 7. Mohon izin mengedarkan kotak amal. Alah tak sumbangi dhewe madak semene. Nggih mengke mengganggu sekedap mawon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggo Bu sami sing salihah nggih. Saiki tak tekoni Ibu tak badhotene benjenten lho jenengan wungu tangi esuk terus ngempane kompor gawe kopi gawe teh masak nyambi resik-resik gaya nenteng apa abot? Abot pol tak ngono ya karo ibu-ibu salihah sing gelem ngono kuwi. Lek sing ora salihah mangan tuku. Ya ora. Ya kuwi bendina COD. Ngono kuwi marai kiri ngono kuwi bojomu bengkuk boyoke lho tak omong ngono. Ah ning mergo ibu-ibu salihah nyun sewu masak piyambak rada ngirit, putrane nyun sewu ya digatekke. Alhamdulillah rono sentanan kledang sakniki. Yo jan kaya kuthok tenan iki. Alhamdulillah. Nggo sedaya mawon khususnya warga jamaah NU dadi awake dhewe sing aja Tete Glade sing saleh salihah nggih. Diulang sesasi utuh karo Gusti Allah ki gen bodho-bodho, bodho ki artine menang. Gek nyun sewu krana bodho dek ya bodho menang apa krowok? Yo krana krowok lha ora iso saleh, kaya ora iso ngempet krana arep pamere sembarang didol. Ki bar bodho becek kaya ngene kae. Jajale to, anak wayahe mangkat sekolah, mangkat mondok rasakno bodho krowok ora menang. Ayo muga-muga sing penting monggo tambah barokah. Allahumma siji sing pinter ngempet aja barek aja gampang gumun apa lek ora durung duwe kaya-kaya jane lek duwe tenan biasa ngoten daya mawon nggih. Terakhir zakat. Assalamualaikum. Kalau dhewe iki ya bodho mbayar zakat fitrah. Usume saiki bodho 3 kilo nggih. Alah sak sirmu. Assalamualaikum. Nyun sewu tak ngecut lho Pak Sek, bayare 15 juta. Urung semperan liya-liyane. Iku tak omong lek aku 20 punjul. Nyun sewu. Lah mosok mulih kok bayar zakat fitrah mulih kok masjid lewat ngarep aku. Alhamdulillah yi aku saiki wis suci lahir batin. Aku lek muni tak aku. Ada rungono lho. Apa iki zakat? Zakat itu nyun sewu ajarane agama kepedulian sosial. Lek kowe pengin dadi wong apik, pengin menang, pengin jegek tekan tua sampai awet sehat, rezeki panggah lantur. Nyun sewu peduli sosial. Apik kali sedaya tiyang. Lek kur berasmu 3 kilo kok ugeme yo. Lek ora percaya dolen berasmu 3 kilo. Aja kok bayarne zakat, gek tukokno sabun, kok nggih nyabun kentolmu ora resik. Betul? Betul? Nyuwun sewu lek kene pengin dadi desa sing apik, sampean dadi pengin dadi wong menang. Estu ayo awake dhewe niki sae dumateng sok sinten kemawon.
Bar pengajian Yai Kasanun kok kurmu metu mbak ukur-ukur vertigo. Urung tek nemen jantung, urung stadium 3. Insyaallah bar pengajian kula biasanya sehat. Syarate melok baiat kula. Ayo bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Kurang ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae, nggo. Sedaya tiyang niku penting. Baleni neh, sedaya tiyang niku sae. Sedaya tiyang niku penting. Kendel setengah menit dilebokne ati. Kek karo blek bar terus mripate dibuka, kek karo njorok-njorok ni tanggane. Sedaya ora krasa awake dhewe ngawit bar ngisake lungguh karo wong solih solihah, karo wong apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Enenge wonge umur 50 ketok 70, bolak-balik mumet jantung ndredeg, ora ning apa-apa, gampang gering. Kuwi janjingene wong pegel. Betul? Betul. Padahal wong sak Kledang, wong sak Danten, wong sak Rono Sentanan iki kabeh wong solih solihah. Lek ening wong ketoke ora apik, kuwi kudune sing tingetne uteke awake dhewe rada perlu didandani. Oi, sedaya tiyang niku, sedaya tiyang niku sedaya tiyang niku sah. Wis to man wiritan sampean insyaallah sehat. Allahumma. Kula omong, kula niki masih tuwek dosen aktu lek omong iki kudu eneng buktine, ora kojah ngoyo ora tak buktene. Le wong sak Rono Sentanan khususnya Kledang iki kabeh wong solih solihah. Assalamualaikum. Ibu-ibu enten pengajian rawuh rumiyin, kek terus lenggah ngarep, salah apa bener? Leres, wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek cegeh? Layak to mangkat sik manggon ngarep bayar pamer kerudung lho. Lek caramu kaya ngono iki kowe mumet teko omah ta ngono. Iya apa ora? Nggih mboten. Arep mantu dadak dandani omah, ngecat tembok, nyirlak lawang, benakne cendela, dandani teras, benakne jeding. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe kok cegeh? Lah mosok tanggane arep mantu dandan lek kok yo dadak kaya ngono kuwi besok apa ya pulih lek ngono. Arek pulih iki remasame apa bakul apa piye? Assalamualaikum. Nyun sewu, arep bodo dasare ndek duit pengin dolan rono rene, gek dadak tuku montor anyar. Salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek gelo? Tanggane arep bodo tuku montor. Arep bodo pamer, aku ra milik lek ngono. Mandak wesi lek ngono. Lah kae kok kletak jagange kae. Assalamualaikum. Loh, wong sakmene kae niki sedaya wong sarono setanan. Kalau sampean pengen urip jegek, tekan tuwek ora patek loro nemen-nemen, rezeki lantur, beodo artine menang sukses. Nggo kita sedaya nyun sewu adamel sae dumateng sok sinten kemawon. Nggih. Nggih. Mula mulyakno 5 kelompok menungso. Lek wong kene urung iso nganggep penting, urung nganggep apik 5 wong kelompok menungso. Aja kok arep-arep Kledang Rono Sentanan Danten dadi desa sing bodho sing apik. Muga-muga bodho niki kahanane setahun butun. Allahumma. Ora sak waca dawuh Kanjeng Nabi kula ajeng teka wong sepuh-sepuh, Pak Yai utawa wong sing disepuhne tiyang penting napa mboten? Aku tekon tenanan jawaban Kang. Wong sepuh-sepuh, Pak Yai utawa wong sing disepuhne teng lingkungan Rono Sentanan Kledang, tiyang penting napa mboten? Sto bengok sing banter tak bukteni. Iki bodho dhek iki ya bodho sejarah teng kene tiyang sepuh-sepuh ngoten. Saestu to? Bodho nyuwun donga, nyuwun ngapura ngoten nggih. Kek ngono ki ya nggo gawan.
Lah wong-wonge ora lek diarani penting ya. Assalamualaikum. Lek wong mriki nyun sewu urung iso paring hormat, urung iso nganggep penting, urung iso mulyakni para sesepuh lingkungan. Aja arep-arep desamu dadi desa sing tentrem. Nyun sewu. Nyun ngapunten. Niku termasuk wong alim, wong sepuh il. Lah mbok ala tanpa rupa mergo wis tuwa, melarat tanpa bondo, ringkih tanpa daya. Neng lek empun sepuh wajib dimulyake. Sedaya setuju nggih? Lah tandane kuwi mulyane penting, ora ketang setahun pisan ya njaluk donga utawa njaluk ngapura ngoten. Nggih to? Kayak ngono ki ya lek sejarah ya dipilih ngono beneran. Wong damput kabeh rayane. Sing sugih-sugih diampiri, masa sing rada ora duwe dilewati. Oh, kuwalan ndasmu lek caramu. Halal bihalal kaya ngono iki kaya. Lah mosok moro setahun pisan nang gone Yai Kasanun ya ibu-ibu muslimane wong sak RT wong 33. Ketuane kene ngarep dhewe gah-gah. Assalamualaikum. Aku ya alhamdulillah aku berarti dianggap wong penting aku ngono. Monggo Bu Pinara aku ngono. Alon wis marem kula. Wong sepuh niku lek diparani karo wong-wong nom niku masyaallah seneng. Ibu ketuane iki nyangking kresek ning ngarep kresek. Ya, napa lho Bu, mboten sah repot-repot ta. Monggo pun didek lah bareng tak ongake wong sak RT kerek gula 2 kilo. Karo roti mona loro. Nang aku ya Kiai Wicaksana pol ya wis panggah ta. Monggo Bu Pinara, monggo Pinara. Lah sing marai kaget nih, lah kok mburine iki anake cah cilik-cilike cah 19. Yo aku ya mak teratap ngono ya anak. Remangsaku ndak ndek dosa karo cah cilik-cilik kok bodho ngruduk rene. Gek ngono ki tangene ki arekno nyun sewu dikalungi tas cilik-cilik ayo dane. Ayo ora ngaku doan. Ngono gek ditulisi kotak amal. Assalamualaikum. Monggo Bu Pinara disami ning nggonku ki enten lek setengah jam. Piyo. Jajan 6 meja resik ndak. Anake iki sing umur 2 tahun ki enek sing muwengkruk meja bareng. Lah dalah nyuweblokne rodong. Ayo aku ngono ya. Ning aku kan Kiai sabar pol. Ibuke arep nyeneni anake, aja nduk cah cilik ya bene aku ya batin ya kaya tak ketak-ketak ndas. Ngono iki kahanan bote tak critane masyaallah diparani wong wis marem. Engko mosok sampe ning setengah jam lek pamit ya enak ketuane muslimat. Nyun sewu Pak Yai anggen kula silaturahmi nyun pandonga nyun ngabektos dumateng Pak Yai sampun cekap ugi sampun kangsil. Mboten namung kepareng nyun tambahi donga pangestu gek sedaya ibu-ibu muslimat kepareng nyun pamit. Nggih Bu, kula dongake banyu mili. Mangkat selamat ning dalan selamat teko ngomah kabeh paringan selamat sak anak putu kabeh. Allahumma mulih ke klepat ke bau banter bener. Nyapa kok banter? Mergo ya kurisin gawane 2 kilo ngentekne jajan 6 meja kuwi mang. Ngono iki. Iki ben aja ngantuk ae. Won wis ibu-ibune iki mulih. Lah mosok wong ibune ki mulih. Lah kok cah 19 kuwi arek ndak mulih. Malah maju nyanggon leku lungguh ke karo plora-plorong. Nyapa le aku ngono. Kalau bukmu wangsul aku ngono. Iya bodho dikalungi tas iki. Iya njaluk sang. Alhamdulillah aku iki termasuk Kiai Loman. Dasare aku ya Kiai sugih. Tangga-tangga ngono kuwi tuman ra tak pameri kowe. Nyun sewu tangga-tangga nyangoni anake tangga sing cilik ngono kuwi 5.000. Akeh-akeh 10 lan nggone Kiai Kasanun minimal 30. Engko atake bodho ngarep ki bodho sejarah nggon aku. Arep bodho ibu nyawi wis takon ngedahi dhuwit takon ngamplopi 30. Mulane kula iki tekan tuwek rejeki panggah lantur kula nyun sewu ora patek lara. Lah wong aku iki Kiai Loman to. Nyun sewu 6 kebo iki kabeh. Lah sarene ora mulih karo bunyai terus dilungi cah sitok iki sak amplop. Lah bocah saiki umur 4 tahun 3 tahun ki matane roh duit. Lah mosok lagi teko ngemper kuwi lho, ndak diisin. Lah kok bodo dibuka amplope.
Lah kaget ning gone tanggoku sangune kur 1000, ning gone Yai Kasanun kok 30. Lah kok cah 19 ki nyanyi bengok bareng kaya nyanyi Yalal Waton. Ndongake kula, ujug arek bengok bareng cah 19 ki. Yo, Kyaine Sultan. Ya le, dongakno sugih aku ngono. Alhamdulillah dongane cah cilik-cilik niku makbul. Mulakno nyun sewu. Kok arep bodho etok-etoke lara. Mergo ora gelem nyangoni anake tangga, nganti-nganti bar bodho mati tenan kowe ora. Assalamualaikum. Nyun sewu. Lah ngono kae ya ndung gelem mulih to, Mbah. Dek iki arek kae mepet ning luar masjid kene ning latar sing kidule cah 19 iki ndonga. Dongane cah cilik ternyata urung di dosa kabul. Ndonga ning dongane cekaos ora sa Allahumma sholli ala Muhammad ndak. Lelek ndonga cah 19 arek bareng. Muga-muga bodho ngarep Mbah Nun cek urip. Lah mulane aku kira mati-mati mergo didongane cah cilik-cilik kowe. Nggo, assalamualaikum. Gula 2 kilo, roti loro ora penting, sangu 5.000 10.000 pawa 30.000 ora penting. Sing penting lek mriki jek enten wong sepuh, aja mbok nggih guyon, mulyakno jaluk ana donga. Insyaallah desane saya tentrem. Allahumma lek sik sugeng sik urip mulyakno. Tandane ora ketang setahun pisan ku lho paranono sejarah ana. Nggih. Syukur lek duwe ya caosana kek ana napa-napa. Ora tambah melarat kowe insyaallah tambah sugih. Allahumma neng lek empun sedo wis mati dongakno paranono nyang kuburan, Yasin ana, Fatihah ana, tahlil ana, zikir ana. Insyaallah sampean desane malah saya tentrem. Allahumma wis cocokane ibu-ibu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyun sewu cara kledang rono senan kene Bu arep poso arep bodho kala wingi nggih enten acara slametan megengan ngoten nggih enten. Tenane. Ya ndamel lambengan leluhur ngoten nika. Mening yu terusno. Lelek setahun pisan nek kowe ora gelem kirim donga nyodakoi karo leluhur terutama wong tuamu dhewe. Uripmu kurang berkah ra iso bodho. Nggih. Mosok sewon-sewon pendak-pendak ngundang Kiai Kasanun kon yasinan kon tahlilan lah masa tiduk ning ngene karek soto tahu tae aku yo aku yo lah masa lah aku yo aku marep dongoe malih aras-aras seneng lah wong suke-suke kono lho ngauli nyelameti pake buwe lho lah lawe karek soto tahu eneng doke ukur-ukur lek nyacah lembute ram aku arep ndonga ya ganteng mudin biasane tak omongi din ndonga din aku ganceng anak soto ya lah jajal mulyane wong tua hormat kare wong sepuh ora ketang setahun pisan tenger-tenger mbleh jago lek iso Allahumma syukur lah iso mbleh wedhus. Allahumma syukur sing sugih-sugih iki kaulan mbleh sapi, kirim donga mulyake karo leluhure kabeh. Ora tambah melarat dul kowe. Ngono insyaallah tambah kondang tambah sugih. Allahumma soto tahu. Ngono kuwi padha rungokne ora. Oh, ora dongake dhewe mawon. Nggih. Mulyane. Wong lanang, assalamualaikum. Kula namung nyocok nih Mbak Lurah ngantepke. Assalamualaikum. Bolok wong lanang. Lek cara kledang rono san iki arep poso arep boto nggih enten acara ziarah kubur geren ngoten niku. Nggih to? Ya padha resik-resik nyang kuburan, ndonga ngoten. Mening Kang terusno. Lah lek setahun pisan nih kowe nyun sewu, lunga mulih ke Jakarta, ke Taiwan, ke Hong Kong. Mulih lho ngongak kuburane wong tuane ra gelem. Bayangno. Alah, lah mbok bendina kowe ziarah wali mubeng donya lho. Lek kuburane wong tuamu sing cikal akal bakal kene ora tau kok delok ora tau kok dongane. Eleh ngentek-ngenteki ragat. Assalamualaikum. Eneng saniki dadi kaya ngeten iki mergo jasan. Ora tak critani saiki Pak Camat. Jaman cek rada enom, aku rada tuwek. Awane jenenge kledang kene iki apa neh rono sentanan kene iki. Sak kecamatan Siman iki mbiyen asale alas gledekan gung liwang-liwung.
nggone demit ilu-ilu Banaspati glundung pringis wewean medon tuyul manggone ning Kecamatan Siman iki ta ono. Ki sampean tak kabari desa sing paling wingit sak Kecamatan Siman iki manggone ning Kledang lor kene. Mulih sik dekep ndrondasmu ngono. Ngono wae apa ning dalan ngetan ngulon teko nggone blawong alah isin lah kuwi demite icik sitok saiki. Assalamualaikum. Amoy kowe karo para pinisepuh sing cikal bakal akal bakal Karangpoman mriki Desa Rono Sentanan nyun sewu. Desa sing daerah alas sing wingit gledhekan nggon demit perkasani ditirakati, dipasani, dileki, diwiriti, disodakoi, nuli disuwunke kalih ngene Gusti Allah. Iluli Banaspati gundung pringis wewean medon tuyul resik minggat kabeh perkasaan resik lunga saka Kledang saka Rono Sentanan. Niku jasaning para wong tuwa sing sakniki pun sare ten ngene alam barzah. Lek kur idumu kuwi ora mlonyoh Kang ta ngono. Kaken lemu nguntal pitik potong kowe ta ngono. Padha ra iso ngempet. Assalamualaikum. Mandak saiki malam Jumat kon yasinan teko tengere kon bodho sedakoan bodho ra gelem. Uripmu kurang berkah kowe. Muga-muga bodho lahir batin. Mula jaman jo maju jo kapan arep bodho katiwarai karo wong Jawa. Ayo padha ziarah kubur. Dhewe mawon nggih. Oi. Sapa sing ngomong ora oleh ziarah? Kuntu ana sapa ingsun Kanjeng Nabi nah itu nyegah nglarang sapa ingsun Kanjeng Nabi kum ing sira kabeh ziaratal kuburi ing ziarah kubur. Terusnya ala eling fazuruha saiki padha ziarah. Daya mawon nggih. Oi. Nyang wong tuwa kowe kok ngantek main bodomu dolan utawa ngendi ra leh gawe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo muni bareng-bareng rejo ayo. Tentrem. Rejo. Neng tentrem. Lek kene pengen rejo ya tentrem jawabane bodho. Kunci sing nomor 1 mulyakno wong tuwa ngulama. Nomor 2 mulyakno apik karo tangga. Assalamualaikum. Tangga penting napa mboten? Ya jek butuh tangga. Saestu nggih. Gese ora cukup lamun dilatih HP kuwi. Assalamualaikum. Lek kene pengen tetep rejo, makmur, tentrem, berbaiklah teka kalih ngene jar tangga teparo. Insyaallah mundak bodho, mundak berkah. Allahumma. Ayo nyanyi bareng-bareng kayak mulih. Nalika lair sing jagong. Kurang kompak tangga ngono kayak mulih. Nalika lair sing jagong dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing rewang wayah dadi manten sing remek mati jam 2 bengi sing mendem lek ndi roti jamuran ngehno. Leh aku iso mbuktekne ora usah omong ngenyek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lek urung iso mulyane tangga aja ngarep-ngarep rejo apa neh tentrem apa neh menang. Alhamdulillah krana rukun alhamdulillah bodho kaya ngeten rejone kaya ngeten tentreme. Alhamdulillah. Lek ora apik karo tangga upama lho yu anak lahir putu lahir. Kek tangga teparo ke sitok endek ning sing delok jagong ngono piye. Nelongso aja meneh kok rejo. Nggih mboten? Neng lek putu lahir anak lahir kek tangga teparo kabeh padha ndelok bayi kerutukan. Yo alhamdulillah. Yo ening sing nggo gula, yo ening sing nggo minyak, yo ening sing nggo sabun, ening sing nggo bantal. Alhamdulillah. Kaya ngoten lek apik karo tangga. Nggih mboten? Sugih kaya ngapa lek anak putu lahir kok blas ndek ning wong mara, ngendhat ning sor cepluan kowe. Nggih mboten? Ayo kowe nyepelekno gek iki bodho iki ya bodho sejuarah nyanggoni tangga ngoten.
Alhamdulillah ya padha terteran napa ngoten. Alhamdulillah nggo tilanggeng nih setahun nggih. Kek nyun sewu mriki nggih tasih enten wong acara mantu rewang-rewangan becekan ngoten niku. Lek cara wong kene mantuke syukuran apa mlotot tangga yo. Yo ngene iki aku ketumpangan rokok Surya Limang Slop wis susah. Iya. Assalamualaikum. Gelek cara mriki nyun sewu lek cara tangga mantu ya direwang aturi rewang pirang-pirang dina ngoten nika. Iya ge dijak besan barang. Dijak ngiring manten wadoh ngono ae. Iya kesel no. Gek ya ragat. Upama lho mandak kur marai kesel gek marai ragat. Gek upama tanggamu ngene mantu gek kowe ndak diajak ngono piye? Aja mung ora apa-apa tak tapuk tenan kowe kok. Lah masa sing arep mantuke mah dol iki kurang rong sasi iki sing geger karek mahitan kono. Krungu tanggane arep mantu langsung adol dus loro. Gitu ku ali-ali ki mlenik-mlenik ae. Lah mergo ora apik karo tangga teko ndo tebake ndak diaturi. Yo. Daya tidakku saiki wong ora kanggo. Rasakno menderita nyun sewu ning ya raket gek ya kesel ning kabeh wong bodho demen gek nyatane ya apik ya reja. Alhamdulillah. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparo khosira mongko rugi sapa wong almanafia ing mekuleh kemanfaatan. Gek nyun sewu Bu, wong sak lingkungan Kledang ini kabeh wonge ya wayu-ayu ngono. Mbeh. Sak lingkungan ngene iki sing ayu paling loro akeh-akeh 5, sing ganteng padha sing sugih paling ya kurang kading. Nggih mboten? Mbuh sugih kurang sugih, pinter kurang pinter, ayu kurang ayu, ganteng. Neng lek kuwi dadi tanggamu kabeh tiyang sae sedaya tiyang penting. Betul? Lah ora percaya tak buktekne. Bu, kadung wengi lho. Nyun sewu teng Kledang kene iki lek ejek eneng wong wedoke wayu gek bojone wong sugih wong kondang, gek wong iki lek disawange ya penak ngono. Ngono ki lek tanggane mantune lek wong ngoten iki lek cara mriki ken rewang adang ning mburi ngoten. Mboten. Lakon rewang apa? Penerima tamu ning ngarep mau wejeng ngono ae. Karo dudang-duding ngono ae. Persis Bunyai Kasanun. Lah wonge dasare ya ayu kek bojone wong sugih upama. Ora eneng wong mantu sak Pandewatu nggon aku. Bunyai kula nyuwun tulung kula ajeng mantu jenengan kula aturi ken rewang isah-isah. Ora eneng kabeh njaluk penerima tamu. Nomor 1 ning ngarep dhewe dasare tamune bojoke jan ayu. Ana nyuwun sewu. Lek cara Pandewatu usume mantenan jam 2 awan. Ning tekone kalih kula niku jam 2 kurang 10 dadak. Nyapa wong sugih sak sirku. Lah mosok arep nyang mantenan jam 2 lho Bunyai Kasan. Lah jam 8 esuk eres mulai macak. Wong kene ya eneng. Ya bene. Lah omong ngono wae genahne sisan. Ngono iki mandaya ora. Lah jangan tau mangkat nyang mantenane ta ono Mas. Lah jenenge kalunge bojo kula gedine sak cagak terong. Dawane iki ngantek teko ngudel kae ta ono. Yo nyapa bojone wong sugih sak sire. Nyuwun sewu krasa ya karepmu ora ya karepmu sing tukang pamer. Ngene penting ngono iki. Ning piye arep kalung dawa gedhe iki lah bojo kiai. Jilbabe iki teko ndengkul. Ora ke dalam mosarep yang mantene lah kok disilakne ngene iki. Wong kene ya eneng. Ben. Ya omong ya ben ya wis ngono lho wong kuwi ya wong penting daya wong sak Kledang iki kabeh ora ndek kalung gek wong elek-elek buluk-buluk. Sapa sing arep nampa besan jajal? Nggih mboten. Gek ngono kuwi sing dibutuhne kur wong titik. Mulane lek pas wayah manten teko sing buluk-buluk ki aja nonyol-nonyol ya.
Neng mburi kono ndang ndelik ni apa-apa ngene. Sing sajae patut digo mulih ngono wis. Ngene insyaallah tentrem. Allahumma wis aku ya penerima tamu nyang manten teko jam 2. Aku jam 2 kurang seperempat lagi teko karo nyonya. Aku ning ngarep wis tak omongi, Bu, Mbak Uti, awake dhewe sepuh, lek mlaku nyang mantenan wong loro ki sing jejeg. Dingene anak muda, dingene anak mantu ki ben-penak. Aku ya gleleng dasare becek aku 2 juta. Upama. Ayo tau ora. Lah mosok wis tak warai lho. Lah kok mangkat nyang mantenane mlaku ki pra miring bunyai kasono. Abot sih. Lah piye wong gelang 29 tinggi kabeh. Gede-gede lah kalau wong ya teko nyekikil ya. Mlaku ki sampe ngene. Wong kene ya eneng. Ben. Ngono ta ngono. Kuwi ya tangga kuwi ya wong penting, ngoten lho nggih. Dek kaget teko mantenan ki lha ternyata lho. Manten jam 2 temu jam 2 kurang separuh lagi teko. Lah kok ning mantene terop wis mening, kursi ditata rijik, jenenge senek wis dadi tumpukan mening, piring mangkok wis kekisen kabeh ditata mening. Bae iki sing nata ki lah kok tanggaku sing rada ora duwe-duwe. Mangkat ngate esuk peteng nyambet gawe mempeng. Bayangno lho ning rono stan lek wong kabeh kaya aku karo Bunyai. Mangkate jam 2 kurang 10. Kira-kira mantenane sida ora? Mboten sida nggih. Lho matamu tak dudohi. Namung ngono, wong sugih ya penting, ning nyun sewu sing ora duwe sok-sok malah luweh ngono ki jek iso muni kuwaget ae. Lah kok karo aku malah mantu kene iki bah ngono ya aku. Keberko karo ndudoni ali-ali lek adol wedhus mang lho. Wong kene ya ning lek ning mantenan gaene dudang-duding ngono ya. Ya bene. Wis to ngono ya bene. Mantu kene iki lek ora tak tata, ora tak atur, ora tak dadi, ora tak pikir ora dadi lho bah. Aku iki kiai kondang ya isin ya. Tak gowetak. Ning aku kan Kiai Wicaksana Pol. Ngetak bojo nyun sewu lho Pak Yai, lek ngetak bojo ning ngarepe wong akeh aja ngantek krungu wong liya. Lek ra demen ti 1-3 minggu kowe teko omah. Ngono turu njaba tenan ning aku Kiai Wicaksana, bojo kleru lek ngetak ya lirih alon. Hus aku. Aja seru-seru aku arep ngomongi wong kledang aku ngono. Mantu kaya ngene rejo tentrem kabeh mening kaya ngene iki lek reneng tangga teparo pirang-pirang dina rewang direwangi adus keringet kabeh ora mangan. Betul? Engko sami njaga kalih tangga teparo Jaya nggih. Sing rada sugih-sugih iki nyuwun sewu. Bodho ki aja kurut beras 3 kilo mang. Lek iso ya tangga-tangga apa ditukokne sarung. Apa krudung, ngono apa diteri-teri apa. Ngoten sedaya mawon nggih. Nggih. Panen ya ditawani nyun sewu, ngomatun sedaya mawon lek panen kacang sing deng-deng ehno tanggamu. Lah ya engko lek sing dawa kok ngene tanggamu, lek sing deng lek mu ngedol ngendi ngono ta. Aku sak apa sak enenge mawon. Ngoten sedaya mawon nggih. Tangga niku penting. Assalamualaikum Bapak-bapak sing ning ngajeng rak wong-wong mulya. Kok tak nggih contoh Pak Lurah. Jenengan lek tanggane mati ngoten kan duduk kuburan Pak Lurah. Padha karo aku. Ora eneng wong mati sak desa nggon aku wong perintah. Nyi, jenengan ten makam mriku duduk kubur. Leng kene wong mulya dul. Aku ngatur ning ngono iki. Sing duduk kuburan iki sing rada mendo-mendo mburi kae to. Sing ngokol-okol kae to. Mula kowe wong kronosnanan wong kledang kok nyepelekne tanggamu, nyai mah karo wong sing rada mendo-mendo tenan lek mati ra kependem ndasmu tenan. Nggo sedaya mawon. Nalika jam 3 esuk mati sing mendem muga-muga tambah rukun tambah sae. Allahumma kabeh wong niku penting, betul? Sedaya tiyang niku lek ning ketoke wong ora apik sing perlu dikoreksi niki awake dhewe pikiran. Lah kula lek ngrugu wong liya mati biyen. Tahu lho mangkat nyang kampus zaman anyarane Pak Jiru. Lah kok tindek bocah encen kok mlolong. Wah, mbah manteng, Mbah. Aku ya tak rem wis mandek. Nyapa Mas?
Aja banter-banter numpak mobil. Aku ya ganceng lawan wong ngeten. Lah trem montor apik anyar ngene iki angel direm aku ya. Lho kok dhek matane malah abang. Meh nyerempet lho lek ngono. Kira-kira tre ya meh keserempet tenan. Aku ya malah penak. Gek wis keserempet apa urung? Ya urung mandak urung aku. Ratane wong akeh aku. Ya aku malah guyone gek montor sampean ki pajeke pira lho Mas? 350. Lah sampean ora tau maca undang-undang. Sepeda motor pajak 300 tekan 400 ora oleh lewat aspalan namanya. Lewat suketan kono aku. Kene pajake 6 juta aku. Lah kok dhek malah mlenge, "Wah, kiai koclok." Ben aku yo ngono. Ayo sedaya mawon, manahe ditata nggih. Lagi lho putrane Pak Jamil wal kadhiminal ghaidha ngempet nesu niku sing paling abot cara wong urip. Nggih mboten? Lah lek luwe abot neh wal afina nganin nas. Ngeki ngapura dumateng sedaya menungso. Ayo manahe ditata nggih. Sedaya tiyang niku sah. Sedaya tiyang niku pen. Kula teka ratan alus penting mboten? Desane tentrem ora ning bajingan, ora ning sembarang tentrem penting mboten? Sing nomor 3 kula ajeng teka, pemimpin niku penting napa mboten? Tenane. Saestu nggih. Lek kene urung iso mulyakne pemimpin, aja kok arep-arep desa kene iki tentrem bodho mening. Wis dalam organisasi apa saja kuwi wajib dimulyake. Lah pemimpin iki ning donya duwe jenenge ratu niku lek Quran. Lek ning Indonesia Prabowo presiden. Ngisore Pak Prabowo ngisore gubernur Bu, ngisore bupati Cak, ngisore Pak Camat Pak Lu, ngisore Pak Lurah Pak Kami, RI dhewe jeneng ngisore Pak Kapaitua Pak R. RT iki padha karo Pak Prabowo gitu. Ora padha nyebek lek tak omongi cangkeme. Kuwi lek ora ditaman, ini ngilmu Jawa nyun sewu. Pak RT iki padha arti kok. Sampean kan bodho kabeh mulyakne Pak Prabowo nggih. Wonge ya tau rene. Sing rene iki wakile jenenge Pak RT dul. Kuwi Prabowo, percaya karemu ora karemu. Nyun sewu. Bu Khofifah ya tau rene. Sing rene iki RT. Percaya karemu ora karemu. Bendina niku pemimpine awake dhewe. Pak Giri tau rene. Wonge sik kon leren iki. Ah, mumpung kemutan, ndongaaken mugi-mugi lek kena srimpet mugi-mugi enggal dipun paringi dalan medal kalian Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah. Arep pripun dhek nggih pemimpine awake dhewe. Kek yo masaku yo apik. Ya ora nika-nika, ya apes ya disemono. Apes tenan de semono lho. Lha kuwi njaluk aku duwe. Tenan aku takone apes tenan tre wong apes tenan. Mulane ya muga-muga didongane piye lek ngatur Gusti Allah didangane ndang oleh dalan medal. Ngoten mawon nggih. Ora usah ndek pranyana rena-rena sinten insyaallah tentrem insyaallah. Allahumma Pak niki wae Bu Camat ora iso rene. Sing rene ya RT to. Nggih mboten. Mula kok nyun sewu lek kene pengin tentrem sinten mawon sing mimpin dalam organisasi apapun. Niku nyun sewu wajib dimulyake. Gek bodho iki ya bodho sejarah nggone Mbah Lurah. Ora kitang perwakilan. Jan damput tok rakyatmu iki. Sedang ngajeni pemimpin blas bodho ora moro blas apa neh nggawa. Nah, ya semoga mawon nyun sewu, nyun sewu. Lah kula niki kan keras, wah aku ya ora kenal kok lurah sapa ya ora kenal. Nyun sewu ya rohku kowe lurah ya ngono. Lek cara kula nyun sewu, wong ya pewegel nyang lurah. Ngruwasani pewegel. Gek payah kuwi ngandhut to anake ngandhen. Lair iso guwing karemu. Ngati-ngati dul kowe. Nyun maka sejak zaman biyen kula niki isih aktif ning P3. Kula tukang gelut kan. Kula niki nyun sewu selalu hormat tahun 98 Pak Harto di tampilan 7 di demo wong sak Indonesia. Kula malah mlebu masjid saya kenggiri. Ndongake kula maca Fatihah. Angel dul ngoten niku. Mana aku ki terus ketularan dadi pejabat ya piye. Ngati-ngati wong kabeh kur gentenan, ya to Kang?
Muga-muga kula dongane tambah tentrem. Allahumma khosirat dunya, angel nonton oleh donya wong elek di. Ya saiki ngene ilmu Jawa. Nyun ngapunten. Neng lingkungan rono tenan iki nggih enten wong ki sing elek apik, salah bener butuhe kon jero wengkel ge angel ditata ngoten nggih enten. Man titeni wong ngono iki biasane golek ekonomi angel. Wis to titen ngono jelas khosirat dunya. Mula lek pengin rezekimu kuthuk, desamu apik, kowe iso bodo. Sinten mawon sing mimpin wajib dimulyake. Insyaallah bodo. Allahumma 2 menit wong wedok. Assalamualaikum Bu. Wong lanang meneng ae. Assalamualaikum. Upama lho panjenengan iki kagungan kalung gawedhi kaya Bunyai Kasanun mang lho. Gelange gedhi-gedhi, omahe apik, montore apik, duwite akeh, kek bojo sampene wong lanang sregep nyambut gawe pinter golek duit. Ngoten jenengan nggih sami remen. Saestu nggih. Upama kula dudohi dalane ben iso oleh kaya ngoten purun. Estu nggih. Pemimpin sejatine pemimpin neng omah-omah niku wong kakung bojo sampeyan. Mula aja kaget yo kowe nyambet to gawe rino wengi. Sikil kok nggih ndas-ndas kok nggih sikil, esuk kok nggih sore-sore kok nggih awan. Neng lek wong wedok bojo wedok siji nyepelekne, loro maneni bojo, rejeki panggah kesit. Diomongi kok tenger-tenger apa ya eneng. Kowe ning bagiamu dhewe. Assalamualaikum. Bu, muga-muga rezekine gampang. Kula titip garwane jenengan openi sing sae nggih. Aja kok paidoe ya yu. Aja kok getake ya. Aja kok gremeng mawon nggih. Insyaallah keluargamu tentrem rezekine kuthuk murah barokah. Gek bodo dengi ya bodo njaluk ngapura salaman yang pae ngoten. Resis Bunyai Kasanun. Ngarep dhewe Bunyai, mburine anak lanang 4, mburine mantu wedok-wedok 4, mburine putu jejer. Lah kene pemimpin adol-dol. Lah masa Bunyai kudu sekare bar kok mecike jejer lah kok perok ngambung deku ngremet. Kung kula lek mbiyen Mas saiki malah kung malah. Aku nyun ngapura ngoten. Alah ya, aku ya mbaten triya gelangmu bar tak gedhekne aku. Jajal bendinoe wong wedok aku ya mbaten ning kula nggih mboten ya Mbah Uti ya wis urip suwene semene ya wis padha di ngapura aku ya ki jajal lho lek wong wedok ki bendino ki iso bukti apik karo wong lanang ngono. Kula kinten kok ya tentrem sae nggih Bu nggih. Ora kok titik-titik. Apa Pakmu? Ya ngono ki marai wedhus angel manake ki ya ngono. Nah omong ngono, jagung bule pari potong leher ya apa kurang rabuk. Wong saking akeh wong wedok wani wong lanang. Bu, kula dongake nyun sewu bolak-balik pengajian bodho niki bolak nyun sewu saya sae kalih kakunge nggih. Nyun sewu wong lanang iki lek kok lem kok hormati niku sregep nyambet gawe awake sehat. Asile akeh. Neng lek kok paido apa wong lanang apa ora jegos lek rati wedok ira dadi. Alah kowe tekan tuwek melarat kangelan sak jedumlek kowe. Lek cara aku bojone iya Bu traya sing iso kowe tandang ana dhewe ngono. Yes ngono ta. Monggo Bu sedaya mawon garwane dihormati sing sae nggih. Kula dongake ngantos sepuh sehat, rezekine lancar. Allahumma pun ibu-ibu pareng kondur kula ajeng ngomong rahasia ten pake. Lek ra gelem mulih kupingmu tutup ana. Assalamualaikum. Wong lanang boloku. Pengen tekan tuwek sehat rezekimu kuthuk mawon nggih. Uripmu penak gampang lemu golek duit nggih. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, man sapane wong istakhofang remehake sapa wong bi ahli lawan keluargane khosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing mekoleh apike penake wong urip ning alam donya wal maisati lan golek duit ekonomi pengupa jiwa. Tembung ahlun itu artinya keluarga. Sinonimnya banyak. Ahlun, usratun, ailatun, alun. Dalam bahasa Inggris family, keluarga.
Neng lek enten kitab mandelok mengke, terutama di Nasoihul Ibad, nyun sewu. Tembung ahlun ki ora diarteni ailatun usratun ail. Dalam kurungnya itu zaujatun. Padahal zaujatun ki artinya wife, garwa, putri. Mula kok enten wong lanang siji wani nyepelekne loro nglarani bojo. Sepisan uripmu ora bakal kepenak. Nomor loro kangelan lemu golek kerjaan, kangelan lemu golek uga duit. Percaya karemu ora karemu. Lah kabeh sedaya rak padha pengen urip penak ta. Digatekne bojone diopeni. Aja kok larani. Nyun sewu kabeh padha pengen golek kerjaan gampang, golek duit gampang ngoten nggih. Mulyakno bojomu. Nyun sewu lek ora percaya tak buktekne. Biyen saurunge rabi padha gablek apa. Lah kalau seksine. Neng mergo awake dhewe sabar Kang karo Gusti Allah dititipi kombang wangwung iki. Kira tukang gremeng to ning omah. Alhamdulillah karo Gusti Allah awake dhewe dikai cukup kepara turah. Alhamdulillah. Mula wong lanang kok cengkiling nyang bojo ora ngurmati bojo. Sepisan uripmu ora bakal kepenak. Nomor loro tuwek tekan tuwek kowe panggah melarat. Mulane saestu niki dhewe mawon. Halah kowe arep ngaku warok Ponorogo to. Lho murite Yai Patkur Pulung ya Mbah wae. Bacok mothek kere. Teko Mbah. Tukul ora percaya. Alah brengos sak klese jenggote kena nggih nyencang celeng mlayu. Kondangin jagat etan jagat kulon ngilmumu sondo langit donyamu paribasan separone desa Rono Stanan taek. Wong lanang ki lek wis ora diopeni bojo kepleh. Kaya manuk drekuku brondol lho. Unak ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggo wong kakung sedaya nyuwun sewu aja gampang-gampang nglarani bojo dhewe mawon nggih. Insyaallah uripmu berkah penak. Allahumma nggo siji mulyani wong tuwa ngulama nggih. Mulyani wong tuwa ngulama nggih. Lek isih urip bodho dimulyake lek pun sedo nggo didongake diziarahi kubur dhewe mawon nggih. Dislameti disedekoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen uripmu reja tentrem mulyakno tanggamu kabeh tiyang sah. Kalih di sini iki kothake amal niku. Aja mlecing-mlecing. Duwe duit ngono kadung teko pengajian ya aja kabeh engko salok nggih tuku jajan kae karo mulih wedoan. Aja kabeh kok lebokne. Assalamualaikum. Nggo sedaya mawon nggih. Ayo tanggane kabeh sedaya tiyang niku sah. Sedaya tiyang niku ora ning wong ora penting ketoke mung mendho mlarat peh pentinge pol ta ngono. Lah aku mantu sing pindho. Wayangan nanggap kurit nanggap ngono. Sing tak aturi dhisik ora kok lurah, ora kok camat. Sing tak aturi saurunge kurang 3 sasi ki tanggaku sing ora duwe rada kok tukang pecel kayu. Iya to? Lah masih Mbah Lurah rawuh Pak Camat rawuh lelek kayune ra garing wareng nguntal beluk ya. Nggih mboten? Bares mawon nggih to. Nyepelekne wong ora duwe ya kualat tenan awake dhewe. Mulane ya padha digawe rukun sedaya nggih. Nah bodho iki kata terakhir lungguha nggonmu dhewe. Lungguha nggonmu dhewe. Monggo sing sugih sing pinter sing kurang sugih kurang pinter manggono nggonmu dhewe. Insyaallah rejo tentrem. Allahumma kridaning menungso tanpa bedah pestening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pepestening Gusti Allah namung saged dipun rubah lewat donga kita sedaya ingkang saestu. Saben ngaos kula mesti caos ijazah minangka dados tamenging panggesangan kita donya akhirat. Mugi-mugi kanthi donga ingkang kula aturaken mengke estu sedaya manggih rahayu wilujeng. Allahumma amin. Dipun dawuhaken saking kiai kula. Wa ing kuntalan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan au qasdin utawa sejo kabirin kang gedhe wangadimin lan kang agung fakro mongko becik maca sira Fatihatul Kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an ya surat Fatihah. Enten hajat napa mawon wirid niku ndonga sing paling gampang maos surat Fatihah.
Lek maca ping pinten ya kathiron kelawan akeh. Akeh niku ping pinten bahasa Arab niku diarani akeh minimal 3. Syukur lek iso ping 7, syukur lek iso ping 21, syukur lek iso ping 49, syukur lek iso ping 77, syukur lek iso ping 99. Niki kata-kata ijazah kok paham ya karep ora ya karep. Wa in wasultalan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat iya kana munging panjenengan nak budu kita nyembah. Wa iya kalan namunging panjenengan nastainu kula nyuwun pitulung. Fakarir mongko becik bolan-balan ana sapa sira salasaning ping 3 ambalan. Kapan dugi iya kana budu iya kana nasta'in, iya kana budu iya kana nasta'in, iya kana budu iya kana nasta'in di bulan baleni ping 3. Ora nggih salat niki nggih wirid, lek nggih salat ra di bulan baleni. Wanwi kali serta nono niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira wa qasdika lan sejonira. Kalih batin contoh do Gusti maca Fatihah wirid niku wau. Anak kula pun gedhe pun umur 24, selawe 26 wancine pun omah-omah. Kok dereng enten sing nekokke. Kula jenengan paringi anak mantu sing sholih sholihah. Utawa niat napa mawon. Insyaallah pokok tenanan besar ngarep utawa sabar ngarep mantu tenan. Allahumma famakbulun insyaallah tinampi biidznillahi kelawan idzining Gusti Allah. Allahumma mubeng yang tanduran ning sawah saniki akeh omo nyun sewu aja gembrengeng ya disemprot ning ya difatihai mubeng. Kula niki telaten nandur brambang ngoten niki dalu bar ngaji niki sawah kula mepet masjid mepet ngomah. Bar ngaji ngene niki kula ya ora langsung mlebu ngomah. Cincing nene maca Fatihah mubeng. Engko lek teko pojokane ya telaten tak wacane Yasin. Ya alhamdulillah tangga-tangga ra panen iki kok ya pungkur iki 3 kotak. Payune 29,5. Jadi bature arep boto ki ra gablek duit kene ipitan dit Fatihah dul. Ngono lho. Lek kadung jenenge kena musibah ditukokne obat saka Nganjuk kaya obat uler. Regane 400.000 200.000 sisih. Lah mosok lek kena musibah. Lah tak semprotke ulere arek karo mringis karo muni seger lah. Usaha lahir penting tapi usaha batin jauh lebih penting. Temawon nggih. Muga-muga sing rawuh sedaya wong sing sregep ndonga sregep wirid insyaallah selamat. Allahumma ridhaan lillah wa li syafaati Rasulillah li hajatina wa hajatikum wa khususan hajati ahli Kledang wa umuman min hajati ahli Ronostan dan kuliah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mrih kagayu ing sedaya sejo ingkang raharja. Kula ngayo sepuh matur ya kasar sosok nggih guyon. Nyun sewu temtune nggih enten atoni manah jenengan. Tak derenge kula maos donga kula bareh nyun ngapunten nggih. Saestu kula nyun ngapunten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamda syakirin, hamdal hamidin, hamdan naimin, hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana min ahlil ilmi wa ahlil amali wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Allahumma ja'alna minal 'aidina ilal fitrah waj'alna minal faizina fid daraini darid dunya wal akhirah. Allahumma ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'ina. Kula dongake cukup sugih jenengan aminaken sing ikhlas. Allahumma aghnina bi fadlika. Allahumma aghnina bi karamika. Allahumma aghnina bi judika. Ya Ghaniyu ya Hamidu ya Rahmanu ya Rahim. Salimna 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 salimna
Salimna ya Allah min afati balai fitnati dunya wa adzabil akhirah. Allahumma khtim lana bil iman wa bil islam wa bis sa'adah wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan terima kasih Romo Yai Haji Hasanul MAG. Sambut dengan